Bismillahirrahmanirrahim. Alati kang bayyana kang pertelaken sapa ingsun alati sapa kita ing alati iku amrun perkara khatirun kang bahaya. Wa fil hadis lan iku tetep ketuturan dalam hadis idza qala utawi dawuh idza qala tatkala ning ngucap sapa rajulun lanang li akhihi maring sedulur rajul ya kafiru wae wong kafir faqad ba'ah mongko teman-teman bali biha sebab makalah ya kafir niku sapa ahaduma salah sujine rajulan akhi rawahu nyidalkan hadis sapa al-Bukhari Imam Bukhari an Abi Hurairah radhiyallahu terus ngeten ya mengvonis kafir terhadap sesama muslim yang tidak pada tempatnya ini adalah perkara yang sangat membahayakan. Bahkan dawuh Kanjeng Nabi idza qala ar-rajulu li akhihi ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Barang siapa mengatakan kafir wahai seorang kafir terhadap saudaranya, maka ucapan tersebut kembali kepada salah satunya. Kalau memang yang dikatakan itu orang kafir berarti ya kafir, tapi kalau yang dikatakan itu orang Islam berarti akan kembali kepada orang yang mengatakan. Bahayanya di situ risikonya nggih. Hadis niku sahih niki, hadis sahih niki. Wala yasihu lan ora sah apa suduruhu apa lamane menjatuhkan takfir ya. Illa miman kejaba saking wong arafa kang ngerti sapa wong binuris syariati kelawan cahaya syariat madakhilal kufri ing nggon mlebune kekufuran wa makharijihi lan nggon metune kufri wal hududalan pira-pira batas al fasilati kang misah bainal kufri ing dalam antarane kafir kekafiran wal iman dan iman fi hukmi syariati dalam hukum syariah al-gharai kang mencorong. Dados ngeten niki menjatuhkan vonis kafir terhadap seseorang ya, ini tidak sah, tidak boleh kecuali orang-orang yang mengerti tentang cahaya syariat, mengetahui tentang masuknya kekufuran dan keluarnya kekufuran dan batas-batas yang memisahkan antara kekufuran dan keimanan. Nah ini yang perlu digarisbawahi ya. Batas-batas yang memisahkan antara kekufuran dan keimanan fi hukmis syariatil ghara menurut pandangan syariat yang mulia atau yang sing mencorong yang jelas. Mungkin akan dibahas ini perkara yang membedakan antara iman dan kufur itu insyaallah dibahas lagi. Fala yajuzu mongko ora wenang li ai ingsaning dalem dindi menungso apa arukdu terjun fi hadil medane dalem iki medan alun-alun to lapangane wa takfiri lan nuduh kekufuran bil auhami kalawan pira-pira prasangka wal maudhun lan pira-pira penyono duna tasbitin tanpa kelawan neliti wa yakine dan yakin wa ilmin dan ilmu matinin kang kuat wa ila lamun duna tasbit niku ya ikhtalato mongko campur apa sailuha banjire auham atau madzon niki bil abtahi tanah kang luas di padang pasir artine ngono bil abtahi ing dalam tanah kang luas di padang pasir kang akeh pasire walam yabqa lan ora tetep sapa muslimun wong Islam ala wajhil ardi ing atase wajah bumi ing atase lume bumi apa ila qalilun kejaba sethithik. Lah niki ngeten niki. Dadi tidak diperbolehkan bagi siapapun ya, yang terjun di dalam menuduh kekufuran iki hanya dengan prasangka, hanya dengan kira-kira ngeten nggih. Tanpa menggunakan penelitian yang memadai, tanpa menggunakan ilmu yang kuat, sehingga kalau menuduh kekufuran itu tanpa adanya penelitian hanya berdasarkan prasangka, nanti di muka bumi ini tidak ada orang Islam kecuali hanya sedikit. Apa maneh setiap tidak sesuai dengan alirannya dianggap kufur, nanti di muka bumi ini tidak orang Islam, hanya sedikit. Illa qalilun. Kamalaya juzu kaya oleh ra wenang apa takfiru mengfonis kafir, menuduh kafir birtika bil maasi
kelawan wong kang nglakoni kelawan nglakoni pira-pira kemaksiatan utawa nerjang kemaksiatan nggih ma'al imani sartane iman wal ikrori lan netepaken bisyahadataini kelawan syahadat loro wa fil hadis lan ketutur ing dalam hadis an Anas terang saking sahabat Anas radhiyallahu qala ngendika sinten Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam niki malih nggih. Jadi kita harus hati-hati, tidak boleh sama sekali mengvonis kafir terhadap irtikabul ma'asi, orang-orang yang melaksanakan maksiat walaupun itu dosa besar, selama orang itu masih bersahadat. Jadi mboten oleh. Mulane ngeten nek cara ahli fikih niku sangat bijaksana nggih. Orang-orang yang meninggalkan sholat itu apakah dihukumi kafir? Apakah dihukumi kafir? Itu kalau orang-orang fikih kan ditafsil nggih. Artinya ngeten. Kalau meninggalkan sholat itu karena ingkar ya, karena menentang, karena tidak percaya dengan adanya perintah sholat, itu jelas kufur pun. Karena perintah niku sholat itu pun mujma'alah niku pun. Tapi kalau meninggalkan sholat itu hanya karena nopos, aras-arasan, males dan sebagainya, itu masih dihukumi Islam nih. Bukti ini yasinan ya teko, roan nggih padeng dan sebagainya. Tapi kan kata tuh, mungkin di sekitar kita nggih kata kan kata. Mulane nopo menuduh, mengvonis kafir itu sangat berbahaya. Momon teng inggil sampun dipun jelasaken amrun khodirun perkara yang berbahaya. Niki kados ngendikapun Kanjeng Nabi qala ngendikaken Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam salasun utai perkara telu iku min aslil imani saking dasari iman. Rupane telu nomor 1 al kafu nyegah aman saking wong. Qala kang ngucap sapa wong la ilaha illallah ing dawuh la ilaha illallah lanu kafiruhu orang ngafiraken sapa kita ing man bidzambin sebab nglakoni dosa wala nukhrijuhu lan orang ngetokaken sapa kita ing man anil islami sang Islam bila amali kelawan nglakoni dosa. Niki dawuh Kanjeng Nabi nggih, perkawis tiga niki merupakan dasar keimanan, merupakan pondasi keimanan ingkang setunggal niku simpel nggih. Dadi kita harus bisa menjaga menuduh kekufuran terhadap orang yang melaksanakan dosa dan harus bisa menjaga menuduh keluar dari Islam terhadap orang yang melaksanakan dosa selama orang tersebut masih membaca la ilaha illallah. Niki pertama niki pondasi iman. Mulane nggih kula gumun nggih. Orang membaca tahlilan kok dikatakan bid'ah iku gumun kula nggih. Padahal tahlil niku kan kalimat thayyibah to. Mengesahkan Allah kok dituduh tahlil, dituduh napa bid'ah, dituduh kufarat niku gumun kula nggih. Padahal ngeten nggih. Orang non muslim membaca syahadat, membaca kalimat thayyibah dari kafir bisa menjadi Islam. Tetapi orang Islam yang membaca kalimat thayyibah, membaca syahadat kok dituduh bid'ah. Iki cara mikire iki enggak ketemu cara kula mikire ngoten nggih. Nah niki pertama pondasine iman niki teng mriki menuduh, mencegah, mengvonis kekufuran terhadap orang-orang yang melaksanakan dosa dan mengvonis orang-orang yang mengvonis dumateng napa khuruj anil Islam terhadap orang-orang yang melaksanakan dosa besar selama tiyang kala wau tasih membaca kalimat thayyibah la ilaha illallah. Nomor kali wal jihadu lan jihad iku madin terus mungdu ba'atsani awit saking ngutus ing ingsun sinten Allah Gusti Allah ila ayu qatila tumeka mring to merangi sapa akhir umat ingsun ad-dajjal ing dajjal la yubtilu orang batal ing jihad apa jaurul jairi lacute wong kang lacut wala adlu adilin lan orang batalaken ing jihad opo adil keadilane wong kang adil. Nomor terakhir wal iman bil aqdari kelawan pira-pira takdir akhrajahu ngetoken hadis sabu Abu Dawud Imam Abu Dawud. Niki nomor kalih pondasine iman, dasare iman niki nomor jihad.
mulai Kanjeng Nabi diutus sampai akhir zaman, sampai akhir umat Nabi yang ikut memerangi Dajjal itu, keimanan tersebut tidak bisa dibatalkan dengan jurul jair. Artosipun tek wong jihad walaupun tiang ini ku nopo fasik gampangane, tapi selama dia itu masih jihad niku berarti masih punya pondasi iman. Niki contoh mawon kan kathah sakniki nggih. Jenengan periksani teng daerah-daerah luar, misalkan teng pundi, teng luar negeri nggih. Niku rata-rata yang membawa Islam kan bukan kiai, bukan ulama, bukan ustadz nggih. Tapi kan TKI nggih. Wal TKI ki ngoten niku nggih wis banyak yang fasik nggih. Tapi nyatanya Islam kan berkembang teng mriku nggih. Dan dengan kefasikan para dai niku tidak membatalkan jihad nggih, tetep dihukumi benar nggih. Buktine nggih kathah niki. Teng Korea, teng Amerika niku kadang-kadang ya Islame pas-pasan mawon disuruh pate iso ngaji ya pokoke salat, tapi nyatane nggih Islam berkembang sampai saged mendirikan masjid nggih. Berarti beliau kan mempunyai pondasi iman. Jadi keimanan tidak bisa dibatalkan dengan kefasikan. Yang terakhir niki wal imanu bil aqdar, niki iman dengan takdir Allah. Niki tiga pondasi keimanan niki yang harus kita pegangi. Jadi kita tidak mudah untuk memvonis sesat, memvonis kafir, memvonis bid'ah terhadap orang-orang yang tidak sesama dengan kita. Sing penting pokoknya Ka'bah madhepe salat teng Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad walaupun alirannya enggak sama itu tidak boleh divonis kafir. Wa kana ana sapa Imam Haramain iku yaqulu ngendika sapa Imam Haramain lau kila lamun den ngendikaken lana maring ingsun fasallu mongko merinci sapa sira ma ing barang yak tadi kang natrapi apa ma atau kang mengandung apa ma at-takfira ing kekufuran minan ibarati saking pira-pira ibarat mimma saking barang layak tadi kang ora natrapi apa ma lakunna mongko nyektine ngucap sapa ingsun hadza utawi iki tafsil iku tomaun harapan atau keinginan fi ghairi matma'in ing dalem sakliyane panggonane toma fa inna hadza mungkosen iki tafsil iku ba'idul mudraki adoh dalile wa'irul masaliki lan terjal dalane sulit yastamitu kang bersumber apa tafsil min usulit tauhid saking pokoke tauhid waman uti sapa wong iku lam yukhzuraden bagi sapa wong bini hayatil haqqi kelawan kato-kato ke pira-pira hakikat lam yatahassal mongko ora ngasilaken sapa wong min dalail takfiri saking pira-pira dalile ngafiraken ala wasike ing atas pira-pira bukti. Lan niki Imam Haramain niku gurune Imam Ghazali nggih. Imam Ghazali ngalami pun kados ngoten niki gurune. Dadi umpama DTKI disuruh untuk membedakan antara ungkapan-ungkapan yang mengandung kekufuran dan yang tidak mengandung kekufuran itu bagaimana? Beliau menjawab, lakulna hadza tama'un fi ghairi matma'in. Ini tafsil ini adalah keinginan yang tidak pada tempatnya. Ini krono ngati-ngatine ngene. Keinginan yang tidak ada pada tempatnya. Krono ngati-ngatine supaya ketika kita berbeda itu jangan sampai menuduh kekafiran nggih. Mulane kalau wau tenginggil dipun ngendikaken nggih al-kafu amangkola la ilaha illallah. Kita tidak diperbolehkan nggih mengvonis kufur terhadap orang yang mengucapkan kalimah thayyibah, kalimah la ilaha illallah walaupun orang tersebut melakukan dosa. Imam Haramain ngeten niku dipun ngeten. Ini adalah suatu keinginan yang tidak ada pada tempatnya ya. Fa inna hadza ba'idul mudraki wa'idul masaliki. Karena untuk membedakan ungkapan-ungkapan antara kekufuran dan keimanan ini jauh dari dalilnya dan sulit sekali ya untuk membedakan. Saiki ngeten contone, kalau dhewe sering kepanggih nggih. Pas lunga ngoten niku ketoke iki ya ora lawala lah gaman lawala iki. Nuwun sewu sowalan cendhek kaose ngwapret ngoten niku nggih. Tibake nggih
ketika kula teng masjid, kula semper piyambak niku. Kula teng masjid piyambak teng masjid buka tas rukuan salat niku. Lha mulane ngoten niku ora kenek diarani iku kafir ra kenek. Wis pokoke lek bukake ngawrat ya dosa, salate ya untuk ibadah ya dicatet ganjaran ngoten amun wis. Kok Gusti Allah dhewe sing ngatur niku. Ditimbang akeh endi dosane karo ganjarane ngoten mawon. Awake dhewe ora oleh mengfonis ngoten niku wis. Ora ngerti lho men niku luwih kusuk tindem ade ya ora ngerti ya nek. Buktine ngoten niku. Sering terjadi ngoten. Lek didelok kaya-kaya ya yes fasik, tapi nyatane ya ibadah ya padang. Kadang sholat bengi ya padang. Sing kuplukan ora mesti sholat bengi kadang. Nuwun saya kula semerep dhewe tiyang pengaman iku ibadah ya padang lho nggih. Nyata menawa sholat nggih sholat. Mulane apa iki ora oleh menuduh orang piye wis. Selama apa Nabi ini Kanjeng Nabi salate padha kiblat ya selamane masa gak padha karo dhewe ya gak masalah ya. Lidzalika karena ngene mengkono dawuh-dawuh niku ba'idul mudrak nuhadziru meden-medeni sapa ingsun kulat tahdhiri ing sekabane paweden minal mujazafati saking sembarangan bitakfiri kelawan mengfonis kafir fi ghairil mawatini dalam saliyane pira-pira panggonane ngafiraken ashabi kang dingin apa bayanuha pertelane niku mujazafah niku nggih liana kursane takfir iku jiddu khatirin banget bahayane mulane teng judule niki nggih kan niki terusan ini kan at-takhdhiru minal mujafati bitakfiri meden-medeni saking sembarangan menuduh atau mengvonis kekafiran dengan alasan-alasan yang sudah diungkapkan ingkang wingenane sampai niki wau niki nggih mulane muallif niki Sayyid Muhammad Alwi Al-Maliki niku meden-medeni jangan sampai kita itu mengvonis kafir terhadap seseorang dengan secara sembarangan tanpa menggunakan penelitian yang jeli, tanpa menggunakan keyakinan yang kuat, tanpa menggunakan ilmu yang memadai gitu. Sehingga kalau kita mudah mengvonis kafir mau dipun aturaken nanti di bumi ini tidak ada orang Islam kecuali hanya sedikit gitu. Wallahu ta'ala al-hadi zat kang nudahaken ila sawa isabili maring lurus dalan atau dalan kang lurus wa ilahilan maring Gusti Allah al-masiru tawi nggone bali. Bapak dawa ini tapi pun sama nedien nggih. Niki krana kula nganu mewakili nggih. Niki napa ban serep nggih. Dadi kiai ini mboten hadir kalau siap dadi ban serep ngoten nggih. Nggih. Jihad niku memang ngeten nggih. Napa nggih? Macam-macam. Memang kalau zaman Rasulullah ini tuh jihad itu kan memanggul pedang ya. Niku kalau dilihat pada waktu Rasulullah itu para sahabat yang coro iman, coro nopo nggih? Coro yang masih nggih kathah nggih ngoten. Artinya kan baru masuk Islam dadi coro aturan Islam niku dereng memahami, katakan cara saleh nggih dereng gamane. Tapi kan juga ikut memanggul senjata gitu. Dan itu pun tidak membatalkan karena belum kesolehan mereka gitu. Begitu juga seterusnya, guys. Begitu seterusnya. Itu jihad yang dari segi memanggul pedang gitu. Niku babe insyaallah enten dhewe nggih masalah bab jihad niki ingkang saged kita waos niki walaupun boten kompak kersane ngaji ini saged istiqomah nggih dadi walaupun tiang pinten niku tetep ngaji mawon mangke lek ya mboten saged insyaallah kula nggih saged semetuki sawangsulipun mugi-mugi sekedhik ingkang kita waos niki manfaat barokah fitnah akhirah al-fatihah bismillahirrahmanirrahim wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.